dzkuru ni'mata fa anna tufakun ena tusrafun. Sebut ini. Ya Yuhanna sueling-eling manusa inna wa'da wa sak temene janjine Allah. Janji bil ba'si kelan anane kebangkitan wa ghirihi lan liyane ba'si ku hakun hak. Ya seperti ini kan ahli kitab kan enggak mungkin dikandani ba'as iku hak karena ahli kitab ya yakin ba'as iku hak. Sing menentang ba'as itu kan kafir putih. Mekah, nak wong Nasrani yakin ba'as iku hak, malah langsung mlebu apa? Swarga. Jadi kayak kontek-kontek gini itu. Kafir mana yang enggak percaya apa? Ba'as iku kafir napa? Mekah. Ya Yohanes eling-eling manusa ina wa dawa sak temene janjine Allah bil ba'si kelan anane ba'as wa dengan anane ba'as ku hakun hak. Fala tahurana mongko aja geman nipu kuming sira kabeh opal hayatud dunya penguripan dunya. Anil imani sang iman bidzalika kelan mengkono-mengkono ba'as ku hak. Wala ya gurana lan geman nipu tenan kuming sira kabeh billahi lan Allah fi khilmihi. Ing dalam sifat welase Allah wa imalihi lan oleh ngekei wektu tempo Allah. Ngembarno ya. Allah sawane kan ngembarno kowe maksiat yo dibarno, kafir dibarno. Tapi kamu jangan tertipu sifat baiknya Allah yang memberi kesempatan kita. Harusnya kita tetap tobat meskipun dikasih waktu jeda. Wala guruna coba bakal nipu tenan kuming sira kabeh bilang apa al-ghururu sapa wong sing akeh nipune to makhluk sing akeh nipune setan tegese setan. Inna syaitana satemene setan laku maring sira kabeh ku aduan musuh. Musuh besar kowe iku setan. Fatakhidu mongko ngalapo sira kabeh ing setan aduan ing musuh. Nak musuh ya anggap musuh kok akrab. Aneh kowe. Kan kowe kan musuhe setan, tapi setan mbok turuti wong aneh. Bito atillahi oleh nglawan setan carane bito atillahi kelawan taat ning Allah. Kowe gelem sujud, gelem salat, iku otomatis memposisikan setan sebagai musuh. Mergo setan melarang salat, melarang sujud. Wala tuti ulan aja nurut sira ing setan. Inna ma yatlam mesti ajak-ajak sapa setan hisbau ing balane setan. Atba tegese pira-pira pengikut setan fil kufri ing dalem kekafiran yakunu supaya ana sapa atba iku min ashabis sair saking wong-wong sing penghuni neraka. Ayin nari tegese neraka asadi dadi kang banget panas. Dadi nene setan yo penakut, mlebu neraka dhewe ora seneng dene golek napa? Golek napa kok. Lah kowe gelem ya sakire melok. Sujud gelem. Pokoke anggere kowe sujud berarti gak gelem. Anggere ngaji jalalan yo ora gelem. Paham wis. Ya setan ora seneng. Setan mboten hebat biasa mawon. Kowe ora usah wedi, setan niku mboten hebat. Andikan setan itu hebat, berarti tinggal Kanjeng Nabi wong kafir kabeh. Nyatane wong salat yo tambah akeh, wong ngaji tambah akeh. Berarti kan yo ora sukses. Mboten apa? Sukses. Nah, tapi wong maksiat yo akeh. Lah yo ana sukses, tapi yo ora sukses-sukses banget. Wong setan nak wonten maksiat terus tiange bareng istighfar nangis. Ya Allah, kula niku gedun badhe maksiat kok ora istighfar. Kula bola-balik cerita. Setan itu enggak ada makhluk takut sama Allah kayak takutnya setan. Karena setan tahu betul kekuatan Allah. Karena dia tahu betul surga itu apa, neraka itu apa. Makanya setiap dia godo setan, kemudian godo manusia, kemudian manusia itu mau. Mesti falam maka farokola ini bariu minka, ini akhofu wa rabbal alamin. Setelah yang digodo itu mau kafir, mau salah dari setan. Kowe kafir yo terus no dhewe, aku ora melok-melok. Ini akhofu wa rabbal alamin. Aku mbek pangeran yo wedi. Jadi setan itu wedi tenan, wong dekne roh kekuatane pangeran. Akhirnya Allah yo suwe-suwe sakake. Suwe-suwe sakake terus masyhur setan metuki Nabi Musa tengene kitab-kitab. Ya kalimah wa Musa aku lapor pangeran, aku kepengin tobat, aku iku nyesal. Masyhur. Akhirnya Nabi Musa sakake, ya tak atur pangeran. Diatur pangeran, Gusti kawulane jenengan setan aku kepengin tobat. Jawabe apa ya enak, iya gak apa-apa tobat. Wong dhisik dekne salah iku mau sujud mek Nabi Adam, saiki sujud sik. Ning gone Adam, tapi Adam wis mati. Musa maren setan, wah berita gembira kowe oleh tobat. Syaratnya apa sujud ning kuburane Nabi Adam. Mau ngamuk neh. Asjudu maitan wa qad la asjudu hayyan. Zaman urip ora gelem malah mati. Oh, dasar setan. Nah, jadi awas kayak kesempatan, gak apa-apa tobat, syaratnya sujud ning Nabi Adam. Bareng dikandani, lha yo zaman urip aku ora gelem kok saiki wis mati. Tambah ora gelem. Akhire ra sida dengan saiki, ora ono perkembangannya. Jane setan cara dekne melok ngaji iki tak kandhani. Liyakunu sapa ana sapa atba utawa hisbun niku min ashabis sair. Alladzina ta wong akeh kafaru kang kafir sapa ladina lahum tetep kedhe ladina ku ada pun disiksa sadidun kang. Lah nek ngeten iki umum karena enggak ada kasus dosa yang disebut berarti
kafir apa saja itu lahum adzabun syadid. Cuma cara kafirnya beda-beda, ada kafir Mekah, ada kafir ahli kitab. Makanya ning gone Quran disebut lam yakunil ladzina kafaru, ana sing kafaru min ahlil kitab wal musyrikin. Tapi sama-sama sesat tentu, cuma daya sesatnya beda. Alladzina ta wong akeh kafaru kang kafir sapa ladina lahum tetep kedhi ladina ada pun disiksa sadidun kang ben. Waladina ta wong akeh amanu kang iman sapa ladina wa amil lan nglakoni sapa ladina sholihate ing pira-pira ngamal saleh. Iku lahum tetep kedhi ladina maghfiratun te pengepuran wa ajrun lan ganjaran kabirun kang gedhe. Hadza utaiki ku bayanu ma iku jelasno perkara limu wafiki setan kedhe wong sing nyotoki setan wa malan jelasno perkara limu khalifi kedhe wong sing melanggar setan. Maksudnya alladzina kafaru lahum adzabun syadid berarti muwafiqus setan. Waladina aman wa amilus shalat berarti mukhalifus setan. Wa nazalan tumurun fi Abi Jahal ning dalam Abi Jahal wa ghairi lan liyane Abi Jahal apa dawuh afaman zina lahu su amali farau hasan. Afaman ana te wong zina kang den paes-paesno lahu kediman apa su amalihi elek amaliman. Ditamwihi kelan polesan. Apa orang yang amal buruknya itu kelihatan baik karena saking pinternya tebar pesona, pinternya tamwih. Tamwih itu mutar balik fakta. Ya nak kula jeling dawuhe guru kula. Lah iya wong kena ait sing krana seks bebas. Bukan karena ait yang korban ketularan misalnya suntik alat yang enggak ikut seks. Ada orang kena sipilis atau ait yang karena seks bebas. Itu terus ono dokter tertantang golekno obat. Mungkin dia baik secara disiplin akademik medis. Tapi kan cara pangeran kan aneh. Wong pangeran niate ngukum ben dadi peringatan, malah dicarikan apa? Solusinya atau obat. Itu kan aneh. Padha-padha mikir golek obat sing waras. Kayak kangkang ini sing ngaji jalanan digolekno obat, obat penyembuh lara, obat penyabut ngono. Padha-padha golek rumus aduh. Nah ini kan aneh. Nah zaman akhir itu sering begitu. Misalnya pengentasan kemiskinan, pikiran pertama itu karena sama kemiskinan sing nyuwun sewu sing karena tindak kriminal. Mulai cilik dilatih nyopet, dilatih urip ning bantaran kali. Yang bukan karena terpaksa, kecuali karena terpaksa kita iba. Terus uripe kuwi wis kon ganggu wong liya, terus nganggep wong sugih berjuwis, nganggep kiai ketua preman untuk setoran. Mulai cilik dididik gitu. Dulu PKI itu didik gitu, kiai kok ketua preman. Preman ngongkon anak buah nyopet setor. Kiai yang ngono, anak buah salam templek jare setor. Dulu PKI itu gitu cara. Nah kemudian orang-orang gini dihukum Allah rezekine angel, uripe angel. Terus kowe golek solusine. Penolong orang miskin kota. Nah, itu aneh. Jadi ngatas nama pembela kaum marginal, tapi kaum marginal ini kadang-kadang orang sing sedang dihukum Allah. Lha iku sing paling repot. Lha iku kita jangan ngalami afaman zina lahu su amalihi fara'ahu napa hasan. Itu paling angel urip teng donya nih. Karena kita juga punya kaidah ya, kalau membiarkan barang batil ya disalahkan Allah karena ndak bina. Tapi kalau berkawan nanti dikira melegimi tasi. Memang paling susah, paling ngadepi wong fasik itu paling susah. Karena kita ngadepi Allah, ngadepi wong fasik sepele, ngadepi Allah. Kulo jek eling dawuh Bapak. Kowe ngembaro wong nakal yo disalahno pangeran ra tau bina. Bapak itu beberapa kali bina orang yang alumni Doli ya jadi tobat karena binanya Bapak. Tapi ke ngancani yo salah, kok dianggap melegimi tasi. Lah seni antara tetap ngelola dan seni tidak dianggap melegimi itu farpennya itu sedikit sekali, tipis sekali. Saya berkali-kali bilang sama kiai-kiai yang liberal, juga bilang sama kiai-kiai yang ekstremis. Saya ini kan anaknya kiai, cucu kiai. Itu kentekan laporan, Mas. Ono kiai sing ngamuk-ngamuk. Lha iku kiai apa lho, Gus? Ponakan pacaran di barno. Kiai ora kodak ngandani ponakane. Ya ponakan kadang pacaran, kadang ndak jilbaban, kadang macam-macam lah, sosmed macam-macam. Setelah kiainya tak tanyakan, cah saiki Gus nak dikandani tambah nemen. Tapi masalahnya ketika gue pacaran yang Pak Dene menengahi karena Dene di teori nak dikandani tambah. Lah sing Pak Dene sing kuwareng iku tak kandani. Lah ponakan pacaran bubar. Wis rata aku ponakan, Gus. Ponakane kiai kok ngalor ngidul gonjekan lanang gitu. Tapi akibatnya natijanya sama. Sing ekstrim ya ora kober ndidik karena terputus sama sekali. Saya ulang lagi. Yang ekstrim akhirnya kan enggak sempat didik karena terputus sama sekali.
Sing tetap akrab yo gak didik, bahkan dianggap legimi. Itu paling bahaya nih zaman akhir seperti itu. Kalau kamu dekat sama lonte copet dalam proses tarbiyah, kalau tepaan dia nganggap kamu tarbiyah nggak apa-apa, nah tepaan dianggap melegimi. Makanya dulu kasusnya artis terkenal yang ganti kelamin, itu kita termasuk saya konflik sama kiai sampai Indonesia pecah ya gara-gara. Ya tentu dalam konteks itu. Ada kiai yang cara berpikir tetap dekat, nak menawa itu proses mengandani nak ganti kelamin itu haram. Tapi dekatnya kiai ini dianggap melegimi. Nyatanya kiai ini nggak apa-apa, saya sering ketemu juga nggak menegur. Berarti ganti kelamin enggak. Ada kiai yang terlalu ekstrim, roh raine wong iku ora gelem. Akhirnya ya padha ora sempat bina. Di mana-mana yang namanya berlebihan pasti buruk. Yang satu berlebihan akrab sampai kayak melegimi. Yang satu berlebihan ekstrim sampai enggak bina. Tapi natijahnya sama-sama tidak bina. Nah, itu namanya ekstrim kanan sama ekstrim kiri. Itu tidak boleh kita hidup seperti itu. Ya memang angel ngelola orang itu angel. Makanya saya itu nyai tak angen-angen. Andai kan saya itu nompo sowanan, saya pengaji kok wong sowan sih. Kok sing sowan ya siji sing merasa iso ngaturi kiai, atau sing mlepuk. Mlepuk tukang cerita. Utawa sing melarat lapor melarate. Kene yo melarat dhewe padha wae. Utawa wong cerita gak kabul hajate lagi lah di hajat ya sering ra kabul. Malah ana sing kurang ajar. Wis luwih sugih timbang kiai ini ndonga ojo sugih, ngene dhewe ora. Luwih parah meneh kiai ora bisa dadi pejabat. Lho tamune kok sowan yo kepen dadi bupati. Kiai ini ora kepengin. Repote nak ra mandi jare dongane kiai. Ra mandi. Mane kula nu ora buka sowanan, mari kurang ajar wong. Maksudnya nak ngaji wis ngaji wae ora usah mikir sowan kiai. Tapi ya saya ada antin, maksudnya biasa guys, ngaji rasa karena tadi keruwetan. Jadi dari awal manusia keruwet, sehingga nggak ada nabi kecuali khilaf. Makanya sirinya Allah nabi itu jarang yang satu periode. Nabi satu periode itu hanya 3, itu pun tidak imbang. Lot dan Ibrahim, tapi tidak imbang karena pengetahuan Ibrahim jauh di atas Lot. Lot itu ponak-ponakan. Lot dan Ibrahim itu pernah apa? Itu pun jadi nabinya di area yang berbeda. Ibrahim di area Palestina, Lot di kawasan Sodom. Pernah ketemu 1-2 kali. Kedua adalah Musa dan Harun. Tapi dia nggak level karena Nabi Musa, Nabi Harun jadinya nabi itu karena proposal Nabi Musa. Jadi Allah gak aneh rencananya Allah gak makne ora ngangkat Nabi Harun jadi nabi. Cuma Nabi Musa kan pelat, napa? Ya Nabi Musa kan cilike iku nom wakal. Nakal cara Firaun. Ketemu Firaun diculak, tarik janggote, nom wakalipun. Sesuk Firaun curiga, dasar bayi Bani Israil. Singkat cerita dia memutuskan mau dihukum. Ajane Musa yo beling cilik wis beling. Akhirnya bareng ape dihukum jare Asia, istrinya Firaun. Caci cilik. Iku niate beda ora niat jabuti jenggotem. Tapi parah jenggote dicabut diculak. Sesuk Firaun iku curiga. Lah bojone Firaun nak sayang banget mbek Nabi Musa, saiki dites. Dikai apel ambek wow. Sajare Nabi Musa sampe mlayu ning apel, mergo wis nalar asline. Milih apel nek asline. Ambek Jibril diarahno ngunyah napa? Lho caci cilik ora roh bedane jenggot ambek iku. Mulane akhire terus berarti nak pas jabuti jenggotem ku ya ora jarak ngowo ya dicekel. Akhire tapi kadung kelek. Iku sing dadekno alsak ku pelak. Tapi Allah memang menghendaki Musa yang jadi nabi karena direncanakan mulai awal sampai mulai kelahiran. Nabi Musa karena merasa tidak sempurna minta apa? Haruna akhi usdud bihi azri wa asyirikhu fi amri wa asyirikhu libatkan Harun menjadi dai sebagai penerjemah. Wa akhi Harun huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma'iyya rid ayusaddiquni. Jadi wa akhi Harun huwa afsahu minni lisanan. Jadi mulai dulu itu ada jubir. Nabi Harun itu kalau ngomong lebih fasih, makanya itu harus jenengan utus nanti sebagai apa? Jubir. Nah, jadi aku ya butuh jubir, kowe mau tak wacakno, tak bisiki terus kowe sing mulai jubir. Wareng jubire ra padha repot. Sehingga Nabi Harun itu ya benar satu periode tapi enggak level sama Nabi siapa? Nah, yang sak periode dan level itu hanya 2. Yahya dan Isa. Itu ya sak periode alime podo, pintere podo, nasabe podo.
Karena Isa itu bin Maryam, itu orang spesial, lahirnya aja spesial. Isa apa Yahya, apa? Yahya juga spesial, Yahya bin Zakaria. Dia nabi juga anaknya nabi. Sama-sama mulai kecil wis alim. Nabi Yahya jelas, ya Yahya khudil kitab bi quwwah wa atainahu hukma sabiyya. Mulai kecil juga sudah alim. Nabi Isa juga mulai kecil wis alim. Tapi apa yang terjadi? Ini kelihatan kalau ngelmoni manusa iku ora ono bare. Nabi Yahya itu happy ya ceria. Digojlok mbek Nabi Isa. Mali aroka aminan ka annaka ta'manu min makril. Kowe kok ketok guyu-guyu ketok rilek kaya-kaya kowe ora bakal disiksa Allah. Jawabannya Nabi Yahya, mali aroka abisan ka annaka taqnatu mir rahmatillah. Lah kowe men merengut kaya ora ana rahmate pangeran. Sehingga ini jadi manhaj besar. Said Abdul Al-Haddad itu kalau ada orang sowan ditanya, kowe gurumu sapa? Ruhin, Mbah. Nak pas mulang tau nangis, mboten nate. Lereni ngene. Kaya ora di dosa ora tau nangis. Jadi dianggap wong sombong, wong mulang kok ora tahu. Nah Abdul Hasan Asyadili kira-kira gini madzhab. Kata kok cung kowe ngaji sapa? Ngaji kalian Kiai Mustafa. Tahu guyu nak mulang, mboten nate nangis terus. Lereni ngono. Wong kok ora yakin jembare rahmate Allah. Bicara madzhab sinten Abdul Hasan apa? Asyadili. Kemilan di guru sing Sadili. Jadi ya itu kan cerminan madzhabnya Isa dan Yahya. Karena selevel. Itu kan mirip tadi. Piye-piye dadani wong nakal iku kudu ngancani. Saiki ngene, sing darani nahi mungkar kan menghentikan barang mungkar. Mau ndak mau harus berproses. Berproses kudu ngancani. Lah ngancani ini mulai titik rawan karena rawan disalahartikan melegimi. Tapi begitu juga. Jauhi orang dolim. Jadi target Islam membenahi kesalahan. Dengan menjauhi berarti tidak membenahi. Nah, ini kan satu, ya sudah betul kerasa terus. Wes paham loh ini? Paham kabeh ya? Dong ya. Terus bikinlah takaran masing-masing. Lha iya to, misalnya kita ponakan kowe kecelok kiai, itu ponakan goncekan lanang wedok, Pak sepeda motor ngupi. Lho nak anak malah luwih gampang karena kamu pakai metode kamu penuh. Iki ponakan ya. Dekne yo di bapak ya, nampuk kerengi yo bapak ora trimo. Mbok barno bapake yo di pakde ora peduli, pancen angel, ponakan luwih angel. Lho karo anak-anak. Kita di kekuasaan apa? Penuh. Mulane aku nyontokno ponakan. Lho anak gampang. Sale anak Mustafa beling, Mustafa tewancang bejenggo tebar wis pokoke. Gampang lah ya Mas. Anake Rugen beling, Rugen wis Gusti pancen bapake kula nggih. Gampang lah. Jadi tapi ki masalah ponakan. Ponakan kan nyakang ora mbok bina iku cek waris, cek ponakan iku. Maksudnya termasuk calon ahli waris nak jantung asoba. Mbok bina, bapaknya kadang tersinggung. Mbok baro kadang yo tersinggung, coba kan yo aneh. Ponakan kok dibaro koyo wong liya. Tapi misal mbok kandhani, ora ono bapake tapi Pak Dek kecangkeman gak ada. Aduh repot wis ngadepi ponakan wis repot. Ponakan misanan santri ku ngel-ngel omong. Meneh santri sing anake kiai, kiai ini ora kok berde metode. Perkarane bapake di metode tandingan. Nah anak kiai kan gak anut, tapi nek sing anake kiai. Mergo wis disangoni metode mek bapake.